seperti mecah sepining swasana ya tabrak nganggo jaipong ya kuwi lagon ayu guyuna ya Mbak Manwara kabeh jumeneng menyapa para warga masyarakat ana ing Kukuban Desa Bandungan ya mangersakake dawuh monggo Pak Mbak Manwara katuran jumeneng wonten ing sasana budaya datenge yuk monggo Wilujeng dalu selamat malam Mbak Manohara. iya Selamat malam. Ketok lek feminim, ketok lek wanita yang halus. Oh salaman. iya iso Selamat. iya Selamat malam Mbak Manohara. Selamat malam Mas Edward. Kabarnya bagaimana Mbak? Baik-baik. Sehat toh? Sehat. Semangat toh? Ya semangat. Meskipun agak masuk angin. Rada masuk angin. Maaf Mas ketoknya kok meteng aku. Masa iki lho. Iki tanggal berapa Mas? Iki nek ora kleru tanggal 21. Tanggal 21. Biasanya iki deres loh aku tanggal 21 ini. Oh, 21 iki terus-terus. Biasanya aku deres-deres sih. Lah iki piye bengi iki? Iki kok telung sasi belas lama tuh apa-apane. Yo diperiksane to. Angger arep budal dapat kok mesti masuk angin. Heeh. Arep budal dapat kok mesti masuk angin. Lah wis diperiksane apa urung? Wes Mas, 3 bulan terakhir ki aku baru metu karo Pak Lurah Bandungan kene. Oh, 3 bulan terakhir yang lalu ini metu terus karo Pak Budi Utomo, Pak Kepala Desa. Aku 3 bulan terakhir ki baru metu karo Pak Lurah kene Mas. Terus baru metu karo Kepala Desa Pak Budi Utomo ki terus hawane masuk angin terus. Baru metu ki terus lemas. Heeh. Maksud iki awake kesel, Awake kesel lemes masuk angin. masuk angin. Heeh. Angger arep budal tanggapan kok kudu masuk angin. Ketoke kok dadi to, Pak. Dadi apa iki kudu menyebarkan fitnah atau menyebarkan hoax lho. Maksud iki rancangane apa ki jenenge wayangan karo jenengan ki dadi apik. Oh, rancangane. Rancangane kan arep nanggap jenengan ki 3 bulan yang
apa ki jeneng lalu. Jadi metu karo Mbak Manahara iki maksudnya petungan. Heeh, ngono lho. Jadi wayangan bengi iki bintang namanya Mbak Manahara. Jadi nemoni Mbak Manahara. Ngono. Nah, kalau kan kudu jelas. Kudu jelas. Oh. Petungan ning hotel. Hmm. Nah, iki lek nganu karo panitia ki lek noto ki ning hotel. Oh, alah rapate iki di Rapate di hotel. hotel. Dan kan jadi konotasi ini aja negatif. Ya iki ya karo Mas Deni barang kuwi, Mas Deni panitia kene. Oh, Mas Deni panitia barang. Pak Lurah karo Mas Deni. Lagi TikTok. Pak Lurah karo Mas Deni sampean anu karo wong loro kuwi digawa ning hotel. Digawe ning hotel. Pentungan ning kono. Iya. Oh, enak lho Mas petungan. Sing penak apane? Ya, makanannya itu enak-enak. Ngono beliaunya makanya bengi iki acarane iso sukses kaya ngene ya mergo petungane panitia kuwi mau. Niki ora gelem dinyang lho Mbak Manahara. Pak Budi Utomo karo panitia ora gelem dinyang, bintang tamune kacek sithik nek ora Mbak Manahara lu wong ora wayangan. Tenan. Pak Lurah ya Pak ya. Pak Lurah. Ketoke kaya wis akrab kok lho. Sudah biasa sama Pak Lurah sini. Oh, kaya wis sebut akrab lho. Sudah biasa. Karo Pak Budi Utomo? Oh, nah aku kan yo naden tahu ditanggap ning kene ning aku wong patek Oh akrab. gitu. Aku ning kene wis ping pira ya? Ping 2. Ping pira ya? Ping pira yo? Sampeyan ning kene Ping pira? 2 kaya ngene. Yo ping 2 ya. Ping 2. Aku yo padha nek ngono ping 2. Muga-muga tiap tahun tetap wayangan ya Mas. Amin. Siapapun dalamnya, siapapun bintang tamunya, yang penting itu menghibur. Jadi dalangnya terserah, bintang tamunya terserah, sing penting wayangan. Tahun ngarep ora dalange Mas Akbar rugi no. Kok iso rugi? Ya rugi. Sing rugi sapa? Awake dhewe lah ditanggap. Oh iya. Masak. Merawat sing omah ya. Jadi alhamdulillah menika hajatipun tasik bersih desa. Betul. PHBN. Apa Mas? PHBN. Jadi bersih desa lah sudah. Oh berarti iki kok neh Mas. Oh nek. Bersih desa ya wayangan neh. Ngono ya. Berarti iki kok apa ki jenenge HUTRI? Ya wayangan. Wayangan. Bersih desa ya wayangan. Ya sampean tanya Pak Lurah no, Pak Desa. Kok lain kok bari iki di dikan munggah Pak Lurah. Oh iya. Sampean kan sing rumahnya dekat dari sini to. Ada. Loh, ada to? 20 menit ngono ritak ning kono nek truk mandek kudu tak coloti ae. Aduh. Saya ngomong sih dan ayo mata anu sing kaya ngene kok kudu nyoloti truk iki. Sing ngomong ayo apa? Loh, yo aku warga masyarakat Tekono, Mbak Manahara aku elek. Aku mau liwat rene tadi iki bodo ning mburi ku kok. Heeh, piye? Lah iki bajine wis teko, bajine wis teko. Kowe kadung dandan ayu aku diono ning ngono kok. Ya kuwi antusiase apresiasine para warga masyarakat. Tenan aku. Senenge Mbak Manahara, awit senenge iki kaya ngono kuwi. Tapi bunga iki jare wong edan wong waras. Ayo ya Mas ya. Hah? Tapi edan lu kono meneng era meneng tua aku. Iya. Ngaturke panuwun Mbak Manahara. Lungguh. Aku mikirnya gua bojoku kuwi Mas. Oh, ngono. Ya katanya bojo iki sing iso gabungi nak ya sampean. Lega sing apik ya. Ya, lega sing apik. Ngombe arak sak botol PPU wae kok temen. Ya benar. Alhamdulillah ya Mas. Iya. Mbak bilih mriko wonten tamu dutan. Lo banyak iki ada layang utawa surat menyusul lagi. Gak ketok ning kene. Berene no. Ngapa to padha lanang edak mbok bek. Ora nek meteng ya Mas. Iya. Sampe ceto ning ndi Mas? Itu ngubah. Aku kok ora moja. Nyusul lo. Masih bayar sapa? Rumah kamu mata wedok ini kok ora poso kok piye? Sampeyan iki mata sidene rekoso to? Wedok-wedok kan enak karek dandan. Nganggo jaring, nganggo jaring sambulan. Aku karek ngaku. Timi Karek lungguh. Lah sampeyan rekosone ndi? Heeh. Dandan sinden iki mlaku lho. Wong wedok nek mlaku lak ya kena to. Heeh, anggun. Lah aku lho. Mlaku ya cek dandan dia nek ngene. Lho. Rekoso ya? Lah mergo ngopo kok ana ning ngene? Penyebabnya apa? Ngepasne Mas. Lalu gua barang apa ya rekoso? Lho kok iya rekoso rumah kamu?
Presiden-presiden. Nyinden kaya ngono kuwi lah ya biasa to. Lungguh maprek. Lungguh mak plok-plok lah aku ki lungguh mak plok. Nek ora tak alon-alon tak papak nih. Heeh. Ora yo kepethos. Apane iki lho? Aku ki tahu Mas ngono kuwi. Tahu piye? Bar lungguh nyinden ini kita Mas. Heeh. Jam 3 kan mulai. Mulai. Bos aku ngadeg lah kok kelet. Piye apa? Sing kelet ya antara jari karo kentol gitu. Pak ora apane lele-lele. Bos aku nguyuh tak goleki kok renek aku bos. Mbak e kok gepeng. Masa karo tak dhewe pangling. Aku yo tak goleki renek. Iki masa gunaku. Gonku ning ndi ya. Lah ya kelungguhan kesuwen mungke. Gila nih. Iki lho layarnya. Tak iki tak matani. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mas Dalam nyuwun gendeng. Gending. Gending. I nganggo ulu. Oh nyuwun pulu. Mas iki mau masuk Jawa lho, dikek ulu ben gending. Nyuwun gendeng. Sesideman 2 pedhot katresnan. Iya. Saking Pak RT 5 RW 1 nang Lundoyo. Nggih ta? Setunggal sesideman nomor kalih pedhot katresnan Iya. kangge Pak Kades kalih kanca-kanca RT. Iya. Lha iki lho, nggih ta? Do meteng Mbak. Dumateng kok dumateng. Dumateng kok dumateng ya. Do meteng kanca-kanca RT. Bapak nyogok ibu. Bapak soho iku kok nyogok lho. Oh, saha to iki? Oh, mataku. Tak kira bapak nyogok ibu. Lah ya bapak nyogok iku lho dumateng kuwi mau. Kangge Pak Kades kalih kanca RT, salam saking Pak Joko Tirto, Mbak Manohara. Niki kula titipi setunggal yuta, alhamdulillah. Lah ndi duwite? Ya ampun tekek gede guru 50 iki lho. Iso setunggal yuta lho. Ora mungkin Mas apa Pak nang Ludaya itu ora mungkin ngake 50. Tulisannya lho sak yuta wacanen ta wacanen. Macanen iki lho ora percaya ta. Iki lho totale kabeh 150 sing mlumune kene kok iso sak yuta nek Iki lho kula titipne Mas Akbar setunggal yuta lho ora percaya. Wacanen. Gandeng setunggal yuta dompet kula kentun niki kantun 100. Iki lho tulisane sore iki lho. Rambut waca. Masa enek kentune ora. Oh iki ya ngene lho ngisore. Piye? Sing 900 nyuwun Pak Lurah. Lagi ning ngisore nek cilik to. Apa? Rawayangan rapatekan. Ngaturi sak kembang sing lagi Pak Lurah ya. Aku sesuk prai rambut jak ning Tuban, Mas. Ya apa iki wong. 150 ora kok. Adoh iki medion tumbange adoh. Ora apa-apa. Aku demi Asabrata demi Mas Akbar budal. Oh iya, nek karo Asabrata sampean salah satu bintang tamu sing wis senasib serumpun setengah bulan. Tenang. Wis kawin karo Asabrata banget. Tenang, akeh yo mbok kawin dadi iki. Mas Sote iki nganu nih berkolaborasi. Iya, collab. Anakmu kok kawin bareng. Karo penabuh, karo musisi nak yo sampean wis. Tak kasih sesideman mawon. Boleh. Permintaan dari sinten iki wau, Pak Nang Lundoyo. Ini jarine ana isine kan. Oh gitu. Kok mbok pek dalam duit 100 saya mbok pek. Lo tak gue torok masih gitu. Kalau masih sapa? Sing topinan gitu. Sapa to? Kalau beding tutup naik. Aja. Mau bisa botol PP wae lah omong kok ndi. Tak tukang sak jiriken ge tambah mungkin. Malah ora iso apa-apa. Ayo, Bapak ngono sih yo, Mbak. Ya ampun Mas. Apa? Ternyata di sini ada koperasi merah putih. Iya. Alhamdulillah. Tapi orang buka ya Mas iki ya Mas. Masa orang buka? Oh, buka sitok ya. Lagi didelok kok kan. Oh iya, Yo bengi kok kan buka. Kayak iki lho, merah koperasi merah putih iki isine sembarang barang Mas. Oh, ngono. Harga juga terjangkau. Terjangkau. Nah, minggu dilungkas yo enek sembarang barang ning kono. Contone Ya kayak bahan pokok, kayak beras, gula, multo, ngono Mas. enak ya ning merah putih. Ono terus Pak Lurah iki dilungkas arep bakul genteng.
Jadi didasari ning ngarepan kono, Mas. Pak Uji Romo wi, mosok bakal genteng lho. Lek ben lain daripada yang lain. Iya, yo genteng iki bermanfaat kok. Bermanfaat. Jadi bapakne sik yo. Nggih. Ya, icipi suarane. Wiwitane. Saranku sampai perawan ya. Tenang lah. Perawan kok buntet kok. Terus Andesa iki priya bagus katolah ngene iki pomo dirungokne ning radio mesti sing dirungokne doang mesti membayangkan. Membayangkan ki pomo jaman biyen ora streaming. Heeh, yo suara tok radio. Radio ngono ya. Heeh, piye suarane lek gali-gali iki mesti wonge lencir kuning prawangan. Ayo. Tenan. Basa didelok langsung. Ayo, banci, banci. Banci yo ning yo dikersane malah bermanfaat kok. Terus Wong lanang-lanang iki diapusi ngene manut. Pak Lurah iki pentok aku pisanan ya tak apusi, Mas. loh, ngapusi Pak Lurah apa lho? Ngaku wedok. Berarti ruwe biyen iki jenengan iki putri. Roy iki wedok, Mas. Terus Basa rumah kok padha. Ora mau rumah. Basa nek aku ki rumah gitu. Oh iya. Terus Tak lebokne kene sik. Lumayan. Iku tak golekne datur iki. oh iya. Sakaranya kota Terus cengkok iki jenenge. Cengkok iki jenenge cengkok kali cewek. Cengkok khas kali cewek. Ndon desaku kono ki enek jenenge kali cewek. Enak tenan to? Desa jenenge kali cewek ya. Saiki diganti jomblang betek alias blantek. Kuwi enak tenan ya. Ya tenan jaman aku sik sekolah biyen. Weh. Akhirnya ini gede kali cewek ngono. Padahal udah blantek iki lho saiki. Oh. Zaman biyen kan programnya pemerintah ki urung ono kaya saiki ngono. Iya. Tiap rumah harus ada MCK-nya. MTK kuwi WC iki lho. oh, mandi cuci kakus gitu. Terus. Dalam kok sono yo MCK. Bisa nih wong. Dan karo tenan kan yo. Oh iya lali ya. Ora menangi. Iya lali aku pas ning nggonmu isih kan kakus. Oh, itu lah kok nek aku. Lah apa ki jenenge baru ana MCK to. Biyen urung ana MCK. Zaman aku sekolah budal jam 6:30 ngono ki. Ning pinggir kali kenek ting. Kok ting? Dipasang ting ngono Mas. Ting apa? Ting. Heeh, ting. Ting kleding. Dadi wong langsung prok. Iki zaman biyen ngono kuwi ya. Biyen batur iso omong-omongan karo sitoke ngono. Mana kok ora nyerek ora isin ngono kuwi. Isin piye kontrane biyen ora ana MCK kok. Ya sing lebih ngono Ting kuwi. kleding kuwi. Terus. Sawananya uta Terus. Madiun lokasi Madiun. Suara kurang rawan
ndi ngono. Ini metu asline lho gede. Buting aku laras gede. Terus Liyane kira apa? alah. Vokale gitu. Terus Wong romarang pendera ya soles ya picerintang ngake alis. HTE ya, Pak? Loh, yo HTE. Oh iya iya. Jadi rambut cang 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 cang. Nyusul. Mau ora bayaran. Lah omong kanca-kanca. Asa brata. Omong saiki lurahe teris. Sing buat sing mlebu saiki teris. Pesek iki oh cek nyinden ta pesek iki. Lho. Iki manten anyar kok kapan to, Rek? Lho iya wis supaya lawas. Berapa bulan yang lalu to? Sing anyar niku lho, Mbak Aulia sing anyar. Oh, sing anyar Mbak Aulia selamat ya, Nduk. Selamat, Loro ora? Apane? Kok sama dadi mantan iki seneng bahagia kok lara. Apa lara? Wis lara apane? Lara Mas tenan. Oh rabi kok lara lho. Bisa kaya disilek. Gak ngono wis lho. Anu, selamat ya, Nduk. Iya. Pokoke tak dongani moga-moga ndang hamil. Amin. Pesek ya ngono, tak dongani ndang hamil ya, Sek. Oh, wis meteng to? Wis meteng to, Sek? Sampun. Alhamdulillah sing anyar iki tak dongani ndang meteng. Kok nek pengen ndang meteng diurutne, Nduk. Nek kan. Maksudnya dipijet. Dipijet. Diurutne. Diurutne iki piye maksudnya? Awet RT 1 sampai RT 7 kalian meteng. Masa diurutne 7 RT ra sing iso ketemu. Bacaan malah. Dateke yuk. Yuk. Tresno sesidem. Semangatmu toh. Semangat monggo nek Pak Lurah bantuan. Iya. Kok bagi kok Pak Lurah enggak ya, Pak? Iya toh. Sama panitia ya kan mungkin. Oke. Ya. Yuk lanjut ke sih. Urip ana
5 RW 1 Pak Mano. Mas. Iki lebih afdolnya jika Bapak Kepala Desa Bapak Ujung Tomo kin Izin, monggo. jenengan sing ngaturi jenengan itu. Pripun, Mas? Jadi wis akrab. Sudah dong. Nah, nek wis akrab tuh ora kaya sing wis akrab sing ngaturi, Mbak. Oh gitu ya. Lah iya no. Monggo Mas Alif. Mas Alif monggo. Sepote. Iki Mas Cilik. Oh iya. Tapi iso gak kita cilik ya. San? Bisa kok, ya manten kok. Jadi mati. Monggo Mas sepote kanggo Mbak. Maka Bapak Ujung Tomo ngaturi minggah wonten ing panggungan. Iki jemput banget. Jemput kok jemput. Ada merek selami biru ya. Monggo Kang Mas. Oh, Pak Lurah iki ndareng aku kudu ning mburi ya. Di situ saja. Mikir Pak, mikir itu Pak. Mikir kok damel mikir jenengan piyambak mawon.